إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين وجميعهم جميع الصحابين وجميع التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى حضرة جميع المؤلف كتب الشريف المصنف ومن أجازنا إلى منتهى ثم إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب Syekh Muhammad Hashim As'ari rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulum bid-darin amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tekan di kita. Rawat Tirmidzi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darin amin ya mujibas sailin. Wa rawalan ngriwayatake sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani fil Awsati ing dalam kitab Al-Awsat. Fil Awsati ing dalam kitab Al-Awsat an Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu anhu ngriwayatake anan nabiyya ing sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Nabi innal mayyita sak temene mayit iku ya'rifu weruh utawa kenal sapa mayit. Orang mati itu tahu siapa yang memandikan dia. Man ing wong yang siluhu kang ngedusi, ya kang ngedusi sapa man ing mayit. Wa yahmiluhu lan gowo sapa man ing mayit. Yang membawa mayit ke kuburan itu siapa? Dia tahu. Wa yukafinuhu lan ngafani sapa man ing mayit. Waman lan kenal ing wong yudlihi kang ngedunake sapa man ing mayit, ngedunake sapa man ing mayit, menurunkan mayit ke luang kubur fi khufratihi ing dalam luang kubure mayit, fi khufratihi ing dalam luang kubure mayit di liang lahat. Wa kana lan ana sapa Sa'id bin Jubairin radhiyallahu anhu iku yaqulu dawuh sapa Sa'id bin Jubair innal amwata satemne pira wong kang mati iku latatihim yektine nekani ing al amwat apa akhbarun pira-pira kabar. Jadi orang-orang yang meninggal di kuburan itu menerima kabar orang-orang yang hidup. Apa akhbarul ahyai ya, langsung apa akhbarul ahyai, piro-piro kabare, piro-piro wong kang padha urip. Fama min wahidin, monggo ra ono. Fama min ahadin monggo ra ono utawi wong suci. Fama min ahadin monggo ra ono ti wong suci iku lahu. Iku keduwene akad hamimun utawi kekasih, kerabat utawa kekasih, ay qaribun tegese wong kang parek, illa wa ya'tihi angin nekani ing mayit, illa yatihi illa wa yati angin halin nekani ing mayit opo khobaru aqaribi piro-piro kabar kerabate ya opo khobaru aqaribi kabare piro-piro kerabate mayit. Jadi orang meninggal di dalam kubur itu bisa menerima kabar kerabatnya. Anakku piye saiki dadi opo, anakku wis kawin apa durung, anakku tambah ayu apa tambah elek, niku yo ngerti kabeh. Anakku sehat apa ora, anakku rajin ngaji apa ora. Jadi mayit itu tahu di kuburan kondisi keluarganya. Fa ingka namung lamun ana apa khobar
Kalau kabar yang diterima dia, diketahui dia di kuburan itu baik, maka dia bahagia. Jadi walaupun di kuburan itu tidak ada WA, tidak ada SMS, tidak ada Bluetooth atau apa ya, tidak ada. Tapi tahu meskipun mayat tidak pegang Android. Jadi soalnya bapak ibuku mati wafat ya coba cekli Android. Engko telepon-teleponan Pak, kabarin piye. Tapi sudah tahu dengan sendirinya. Kita yang nggak tahu kondisi orang yang ada di dalam kuburan. Fa in kana mongko lamun ana apa khobar iku khairon kang bagus. Sarra mongko bunga sapa mayit bihi kelawan khair. Nek kerabate kabare api-api ya mayite seneng guya-guyu ning kuburan. Wa farikalan bunga sapa mayit anake kok rajin, kok gelem ngaji. Ini bunga kayak Nuha ini gelem ngaji rutin. Oh Pak Yai Masudi di alam barzah seneng. Masya Allah anakku Nuha pinter, ya seganteng, pinter ngaji, sregep. Jadi tahu beliau di alam barzah itu. Wa in kana namun ono apa khobar, kalau kabarnya itu jelek. Wa in kana lamun ono apa khobar iku syarron Allah. Abasa mongko merengut sapa mayit juga sedih. Waduh anakku kok ngini, anakku malah gak rajin, anakku kok harus aras ngaji. Abasa mongko merengut sapa mayit lahu krana are syarrun khobar syarrun rujukane nggih. Lahu krana are syarrun rujukane teng syarrun. Jadi nek kabarnya jelek maka dia juga sedih, mayit juga sedih di dalam kubur. Wa hazinalan prihatin sapa mayit. Wa kana lan ana sinten Ibnu Munabbah rahimahullahu taala iku yaqulu dawuh sinten Ibnu Munabbah innallaha satamne Gusti Allah taala iku bana wis bangun sinten Allah darun ing omah fis samai ing dalam langit as-sabiati kang nomor 7 yuqalu kang den ucapake laha keduwene dar apa al baydau aran baydau omah yang bernama baydau itu asal maknanya adalah putih. Jadi omah yang putih, bangunan yang putih gemerlap terbuat dari perak. Tajtamiu kang dadi kumpul fiha ing dalam dar rumah yang ada di langit sab 7 itu dihuni oleh para arwahnya orang-orang mukmin. Apa arwahul mukminina pira-pira ruwe mukminin, pira-pira ruwe wong kang padha iman. Jadi roh-rohnya orang yang padha beriman itu bersemayam di langit sab 7. Di sana dibuatkan bangunan khusus oleh Allah. Fa idza mata mongko kalane mati sapa al mayyitu mayyit min ahli dunya saking ahli dunya. Ketika ada orang yang baru meninggal langsung dijemput. Talaqathu mongko mapak ing mayit, ruh mayit yang baru dipapak oleh arwah-arwah yang sudah lama. Talaqathu kang mapak ing mayit apa arwahu biro-biro roh. Apa al arwahu biro-biro roh. Kemudian ditanya, piye kabarmu? Piye kabare keluargaku? Piye kabare anakku? Piye kabare desa beji iki? Fayas alunahu mongko padha takon sapa arwah ing mayit. Fayas alunahu mongko padha takon sapa arwah ing mayit an akhbari dunya saking pira-pira kabar dunya. Kama yasalu kaya oleh takon sapa al-ghaibu wong kang lunga ahlahu ing ahline ghaib. Idza qadimari kalane lagi teka sapa ghaib min safarin saking lelungan alaihi manzi ahli. Ya padha karo kamu baru bepergian jauh terus pulang, pasti kamu tanya dus piye kabare keluarga sehat kabeh, anak-anakku sehat kabeh, mesti tanya gitu. Mayat juga demikian, ketika orang-orang ada mayat yang baru meninggal dunia, rohnya diangkat ke langit sab 7, maka roh-roh yang lama, roh dari mayat-mayat yang lama itu tanya kabarnya tentang dunia, tentang kehidupan orang-orang yang ada di dunia, utamanya keluarganya. Rawang ngeliatake hadis sinten Abu Nuaim fil Khilyati ing dalam kitab Al Khilyah.
Wa amal idraku anapun utawi oleh iso weruh mayit, anapun utawi oleh iso weruh mayit. Mayit bisa mengetahui, bisa memahami orang-orang yang hidup di dunia. Wal hayatulan uripe mayit. Mayit juga hidup di alam barzah. Jadi alam barzah itu alam yang ada di tengah-tengah antara dunia dengan akhirat. Jadi ada kehidupan di sana. Cuma alamnya beda. Nek awake dhewe iki alam dunya, nek wong sing wis mati iku di alam barzah. Setelah nanti kiamat pindah di alam akhirat. Jadi semuanya itu ada kehidupan. Maka ketika jenazah itu dikubur di kuburan, pandangan ahli sunnah wal jamaah, roh itu dikembalikan Allah ke jasadnya di alam barzah. Dia menjalani hidup baru dengan alam yang baru. Wa'udur ruhi lan bali roh ilal jasad maring jasad. Faqat waroda monggo temen wis tumeka anil Barra'i saking Imam Barra' ibni Azibin radhiyallahu anhu. Apa sing tumeka hadisun hadis tawilun kang dawa jami'un kang ngumpulake apa hadis yang panjang yang mengumpulkan tentang hukum-hukum orang-orang yang meninggal dunia. Bagaimana kondisi orang yang mati, kayak apa, itu dijelaskan dalam hadis yang khusus, dan hadis ini sangat panjang. Wa fi'lan iku ing dalam hadis. Wa fi'lan iku ing dalam hadis at-tasrihu utawi nerangake. Di dalam hadis tersebut diterangkan kembalinya roh ke jasad orang yang meninggal ketika berada di alam kubur. Biautir ruhi kelawan balin roh ila jasadi maring jasad. Qala dawuh sapa al-Barra Imam Barra, kharajna metu sapa kita ma Rasulillah serta Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin ing dalam jenazah wong lanang suci. Kita pernah keluar bersama Rasulullah mengiring jenazah yang akan dimakamkan minal ansari saking sahabat Ansor. Fantahaina mongko wis tumeka sapa kita. Fantahaina mongko wis tumeka sapa kita ilal qabri maring kubur. Walamma yulhat lan durung den keduk apa kubur. Ternyata kuburannya belum digali. Fajalasa mongko pinarak sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kemudian duduk, kita juga duduk. Wajalasna lan lungguh sapa kita. Haulahu ing dalem sandinge Kanjeng Nabi. Haulahu ing dalem sandinge Kanjeng Nabi. Ka'anna ma'ala ru'usina. Kaya-kaya sak temene iku ing atase pira-pira sirah kita. Ka'anna ma'ala ru'usina. Kaya sak temene iku ing atase pira-pira sirah kita at-tairu utawi manuk. Jadi saking dingluke Kanjeng Nabi dan para sahabat, seakan-akan di atas kepala mereka itu ada burung. Jadi gak wani ngangkat kepala. Dingluk. Karena apa? Karena merenung, memikirkan nasib orang-orang yang meninggal di alam kubur. Faja'ala mongko tumandang itu melakukan. Faja'ala mongko tumandang sinten Kanjeng Nabi iku yarfa'u ngangkat Kanjeng Nabi basarahu ing peningale Kanjeng Nabi. Kemudian Rasulullah mengangkat penglihatannya dan melihat langit. Wayang zurulan mirsani Kanjeng Nabi ilas sama'i maring langit. Kemudian beliau melihat langit, menengadahkan wajahnya ke langit. Wayufidulan ngedunake Kanjeng Nabi. Wayufidulan ngedunake Kanjeng Nabi, menurunkan. Setelah itu beliau menurunkan pandangannya ke bawah. Basarahu ing peningale Kanjeng Nabi. Wayang zurulan mirsani Nabi ilal ardi maring bumi. Jadi setelah melihat langit, memandang langit, beliau kemudian menurunkan pandangannya ke bawah, memandang bumi. Sumakala mongkon nuli dawuh Kanjeng Nabi, a'udzu nyuwun kareksa ingsun billahi kelawan Gusti Allah min adzabil qabri, saking siksa kubur. Saya mohon perlindungan Allah
dari siksa kubur. Karena siksa kubur itu luar biasa, benar-benar menyakitkan, ya, benar-benar mengerikan. Qala ya, dawuh Kanjeng Nabi, ing a'udzubillahi min adzabil qabr. Rasulullah mohon pada Allah agar diselamatkan dari siksa kubur itu diucapkan berkali-kali. Miroron kelawan bola bali, miroron kelawan bola bali. Summa qala mongkon dawuh Kanjeng Nabi, innal abda sak temene kawula al mukmina kang mukmin iku idza kana rikalane ana sapa al abdul mukmin, seorang mukmin ketika akan meninggal dunia iku fikibalin ing dalam arah iku fikibalin dalam arah minal akhirat saking akhirat. Ketika berada di arah akhirat, wang kita inlan pegot itu terputus, maksudnya terputus itu dia akan meninggal dunia, ya, berpindah alam minat dunia saking dunia. Maka saat itulah ja'ahu nekani ing mukmin niku sapa malaikat Israel, ya. Jadi ketika akan meninggal dunia, malaikat Israel datang, kemudian malaikat Israel duduk di dekat kepala orang yang mau meninggal dunia itu. Fajalasa mongko lungguh sapa malaikat Israel duduk inda rasyono sandingi sirahe mukmin, duduk di dekat kepalanya. Kemudian malaikat Israel menyatakan seperti ini, fayaqulu mongko ngucap utawa dawuh sapa malak, is ukhruji. Jadi oleh nyabut malaikat Israel cukup nafsu kama yasiru kaya oleh mili apa qatur saqai tetesane banyu, apa qatur saqai tetesane banyu udan, ya, saqa watang zilulan tumurun sopal malaikatu para malaikat minal jannati saking swarga. Malaikat turun dari surga biyudul wujuhi hale kang padang-padang wajahe sumringah, biyudul wujuhi hale kang padang-padang wajahe ka'anna wujuhahum kaya sak temene pira-pira wajahe malaikat seakan-akan wajah mereka itu laksana matahari, jadi terang benderang. Iku asyamsu matahari. Jadi malaikat turun dari surga dalam kondisi wajahnya cerah, terang laksana matahari. Ma'hum iku sertane malaikat akfanun utawi pira-pira kafan, membawa kafan dari surga, min akfanil jannati kang saking pira-pira kafane swarga, kang saking pira-pira kafane swarga. Wahanutun lan wewangen, wahanutun lan wewangen min hunutia kang saking pira-pira wewangene jannah, pengharum surga. Fayajlisuna monggo padha lungguh sapa malaikat, fayajlisuna monggo padha lungguh sapa malaikat minhu saking fayajlisuna monggo padha lungguh sapa malaikat minhu saking sandingi mayit mukmin, ya, mukmin mau juga itu mukmin minhu saking sandingi mukmin maddal basari ing dalem sadawane pandangan, ing dalem sadane pandangan. Faida qobaduha monggo arikane wis nyabut ing nafsu niku roh, maksudnya nafsul mukmin ing nafsu, ya, sopal malaku malaikat setelah rohnya mukmin itu dicabut oleh malaikat, lam yada'uha monggo orang ningali sapa orang ninggal sapa malaikat ing nafsu, orang ninggal sapa malaikat ing nafsu fiyadi ing dalam astane malaikat. Artinya roh itu tidak dibiarkan, tidak ditinggalkan, tapi terus dipegang. Nyawa itu terus dipegang. Fiyadi ing dalam tangannya malaikat torfata ainin ing dalam sakedhep mripat, sedikit pun roh itu tidak ditinggalkan oleh malaikat, tapi selalu dibawanya. Faya jelisuna monggo padha lungguh. Fadzalika monggo te mengkono
idza qabadhal malak lam yadauha fi yadihi niku. Fa idza qabadhal malak lam yadauha fi yadihi, rujukane teng mriku. Iku qauluhu maknane dawuh Allah. Iku qauluhu maknane dawuh Allah azza wa jalla. Pripun dawuh Allah? Tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun. Tawaffathu mateni ing ahad ya wong suci. Sapa rusuluna? Pira-pira malaikat utusan ingsun. Sapa rusuluna? Pira-pira malaikat utusan ingsun. Wa hum utawi rusuluna, malaikat-malaikat itu tidak melewati batas dari apa yang saya perintahkan. Iku la yufarrituna, orang lewati batas sapa rusuluna. Artinya apa? Oleh nyabut nyawone wong mukmin itu tidak melebihi batas. Alus tenang setelah dicabut nyawa dibawa menuju ke langit. Qala dawuh, ya Allah, Kola dawo di mau barju keteng bundi tafat hurusulna wa hum la yufarritun. Kola dawo sinten fatah ruju nafsu katibirihin di mau kita kebetul malik fayaqulu akhruji. Qala dawu sapa Al-Barra, ya Imam Barra ini. Qala dawu sapa Imam Al-Barra, rujukane teng halaman sandungemu, jauh rujukane. Qala dawu sapa Al-Barra, fatah ruju mongko metu apa nafsu nyawane mukmin. Apa nafsu nyawane mukmin katibirihin hale kaya hale kaat ya birihin. Kaat ya biroihin. Kaat ya biroihin. Hale madani luwih wangine wewangen. Kaat ya biroihin hale madani luwih wangine wewangen utawa ambu nekena. Luwih wangine ambu. Harum. Ya. Jadi keluar, roh itu keluar dalam kondisi berbau harum. Wujidat dan temu. Wujidat dan temu. Apa nafsuhu niku? Apa wa nafsuhu? Fataruju mongko metu. Apa munggah? Fataruju mongko munggah bihi kelawan gawa mukmin. Rohnya mukmin tadi dibawa oleh malaikat naik. Fataruju mongko munggah bihi kelan gawa roh mukmin, rohnya mukmin. Sapa al malaikatu para malaikat. Falayatuna mongko ora padha nekani sapa malaikat ala jundin ing atase kumpulane wong akeh. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat suci fala yazalu mongko ora kingsir-kingsir. Fala yazalu mongko ora kingsir-kingsir apa rohnya mukmin, rohe mukmin ya. Roh mukmin iku yamurru nglewati apa roh mukmin. Rohnya orang mukmin itu melewati bil umami klan pira-pira umat as-sabiqati kang wis dhisik wal quruni lan pira-pira kurun al khaliyati kang wis lewat kamsalil jarati kaya pira-pira padane walang al muntashiri kang sumebar yang tersebar bainas sama ing dalam antara langit wal ardi lan bumi. Jadi ketika diangkat ke langit, dibawa ke langit oleh malaikat, maka rohnya orang mukmin itu akan melewati beberapa umat yang terdahulu, akan ketemu umatnya Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Dawud, Nabi Musa. Wa illa qalu angin padha ngucap sapa jundun. Akhirnya roh-roh itu bertanya, iki rohe sapa? Jadi roh-roh yang umat-umat yang terdahulu dilewati dan mereka pada bertanya, illa qalu angin padha ngucap sapa jundun niki, jundul umam al umam as-sabiqah. Ma hadhir ruh, ma iku apa? Hadhir ruhu utawi kilah ruh.
Fayuqalu mongko den ucapake fulanun apa lafat fulan iki jenenge fulan iki jenenge iki bihabbi asmaihi kelawan luwih demenakene pira-pira asmane fulan. Jadi disebutkan dengan nama yang indah. Hatta yang tahu sehingga tutup sapa malaikat yang membawa roh itu sampai ke langit yang dekat. Hatta yang tahu sehingga tutup sapa malaikat bi kelawan go roh mukmin, rohnya mukmin. Ila babis samai tumeka maring pintune langit adunya kang parek. Sama dunya itu artinya langit sing paling bawah. Langit yang paling rendah, langit yang paling dekat, karena langit itu ada 7 sap. Fatuh tahu mongko den buka apa sama dunya. Apa sama dunya lahu krana roh mukmin. Wa yusyai'uhu lan ngiringi ing roh mukmin. Wa yusyai'uhu lan ngiringi ing roh mukmin. Mingkul lisamain saking saben-saben langit sapa muqarribu ya pira-pira malaikat kang jaga ing sama. Jadi malaikat-malaikat jaga langit mulai langit sab 1 sampai sab 7 itu mengiringi jenazah tersebut, mengiringi rohnya orang mukmin. Hatta yang tahiyah sehingga tutup apa roh mukmin sampai roh itu nyampe ke langit. Ila sama isabiati dimo ila babis sama dunya patut lahu hatta yang te ila sama isabiyah sampai langit kang nomor 7 fayaqulu monggo dawuh sapa Allah uktubu nulis sira kabeh kitab ing catatane roh mukmin fi illiyina ing dalem catatan kang bagus, ing dalem catatan kebagusan. Fi illiyina ing dalem catatan kebagusan. Wa ma utai apa iku adroka merohake apa ma ing sira. Iku adroka merohake apa ma ing sira. Ma iku apa illiyuna utawi iliyun itu apa? Kitabun utawi iliyun iku catatan. Kitabun ta iliyun iku catatan marhumun kang den tengeri bagus. Marhumun kang den tengeri bagus yang ditandai dengan bagus. Yashaduhu nyekseni ya, yashaduhu nyekseni ing kitab marhum sapa al-muqarribuna pira-pira malaikat sapa al-muqarrabuna pira-pira malaikat kang den parekake fayuktabu mongko den catet apa kitabu catetane mukmin roh mukmin fi iliyina ing dalam catatan kebagusan. Jadi catatan amal yang ditulis oleh malaikat raqib atid, yang raqib ya, raqib sing apik kan raqib sing elek atid itu dicatat di catatan yang bagus, disalin di catatan yang bagus. Sumayuqol monggo den ucapake ruddu balekno sira setelah amale dicatat di tempat yang baik, di buku yang bagus, roh itu dikembalikan ke bumi untuk dikembalikan ke jasad mayit yang ada di kuburan. Rudduhu balekno sira ing roh ilal ardi maring bumi. Fa inni. Jadi diangkat di langit itu tujuannya cuma dicatat amale sing apik mau di kitab marhum. Dicatat sing apik. Fa inni karena sak temene ingsun iku wa'atuhum wis janji sapa ingsun ing nas ya. Wis balekno ning bumi roh iki karena saya telah berjanji kepada manusia ya, bahwa saya akan mengembalikan mereka ke tanah. Ani ing satemne ingsun minha saking ardu ya ardi iku khalaqna gumus nitake wis nyiptake sapa ingsun ing nas wa fialan ing dalem ardi
nuiduhum balikake ingsun ing nas wa mindalan saking ardi yukhrijuhum nukhrijuhum nukhrijuhum ngetokake sapa ingsun ing nas tarotan ing dalam ambalan ukhra kang weneh faturaddu mangko den balikake apa nafsu atau roh ya, roh mukmin kena faturaddu mangko den balikake apa nafsu atau roh ilal ardi maring bumi. Setelah dikembalikan bumi wa tu'adu lan den balikake apa ruhuhu ruhe mukmin ila jasadi maring jasade mukmin fayatihi mongko nekani ing mukmin setelah di kuburan, rohnya dikembalikan ke jasad di kuburan itu, hidup lagi mayat itu di kuburan. Kemudian didatangi dua malaikat. Fayatihi mongko nekani ing mukmin sapa malakani malaikat loro. Syadidul intihari kang banget bentake, sing bentak kuasar keras, suarane banter. Fayantahiru mongko bentak sapa fayantahironi mongko bentak sapa malakani ing mukmin ing mayit atau mukmin sami mayit mukmin. Wa yujlisanihi lan ya Allah nglungguhake sapa malakani ing mukmin didudukkan. Ayo bangun corono suaranya rada banter. Bentak itu maksudnya suaranya banter. Ayo bangun. Fayakulani mongko ngucap sapa malakani ditakoni man rabbuka wa ma dinuka. Man de sapa man iku sapa rabbuka te pangeran sira. Jadi fayakulani mongko ngucap sapa malakani man iku sapa rabbuka te pangeran sira. Wa malan iku apa dinuka utawi agama sira. Fayakulu mongko jawab sapa mayit Rabbi utai pangeran ingsun iku Allah Gusti Allah. Wa dini utai agama ingsun iku al-Islamu Islam. Fayakulani mongko ngucap sapa malakani. Kemudian dua malaikat itu bertanya lagi, fama taqulu fi hadzal rajul? Fama ing opo taqulu ngucap sira fi hadzal rajuli ing dalam ikilah wong lanang, maksudnya Nabi Muhammad. Fi hadzal rajuli ing dalam ikilah wong lanang alladzi buisa kang wis diutus sapa rajul fikum ing dalam sira kabeh. Apa pendapat kamu tentang laki-laki yang diutus untuk kamu semua? Fayaqulu mongko jawab sapa mukmin. Kemudian orang mukmin itu menjawab, huwa utawi rajul iku Rasulullah, Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku utusane Gusti Allah niku. Kula kenal. Fayaquluna mongko padha ngucap sapa malaikat wa ma yudrika ku yudrika merohake apa ma ing sira, apa yang memberi memahamkan kamu kok aku ngerti niki Nabi Muhammad utusane Gusti Allah, yang memberikan pemahaman kepada kamu itu apa? Fayaqulu mongko jawab sapa mukmin, ja'ana wis tumeka ing ingsun, wis tumeka sapa rasul ing ingsun, wis tumeka sapa Rasulullah ing ingsun bil bayyinati kelawan pira-pira penjelasan, bil bayyinati kelan pira-pira penjelasan min rabbina saking pangeran kita, min rabbina saking pangeran kita. Fa amantu mongko iman sapa ingsun bihi kelawan rasul, fa amantu mongko iman sapa ingsun bihi kelawan rasul, wa saddaqtu lan benerake sapa ingsun ing rasul. Kala dawuh Nabi zalika utai mongkono huwa Rasulullah niku, huwa Rasulullah ku qauluhu dawuh Allah taala, maknane dawuh Allah taala yusabbitullahu alladziina amanu bil qauli tsabit. Orang mukmin bisa jawab seperti itu di alam kubur. Ini makna dari firman Allah yusabbitu, netepake Allah sedeng Gusti Allah. Yusabbitu netepake Allah Gusti Allah alladziina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina bil qauli kelawan qaul as-sabiti kang tetep fil hayati ing dalam urip ad-dunya kang parek ketika hidup di dunia, wa fil akhirati lan ing dalem akhirat. Qala dawuh Kanjeng Nabi ilahuna wallahu alam bisawab. Hatamane besok ngada rapat saya.
kita hatamkan insyaallah besok hatam.